Nggih. Sampeyan gak ro info dukun ah. Engko. Kok mbelek seteng dukun bareng. Kok zaman modern wis digitalisasi cek golek dukun. Nek golek jodoh ora usah kate gawe dukun. Kan wis ono aku. Nek misale job sampean kepengin rame, gak usah gawe dukun. Kan wis ono aku, Mbak. Nek kepengin tambah ayu, gak usah gawe dukun. Kan Wis paham ah? wis ono aku, Bang. Hah? Ono aku yo. Wis tatang. Kok sampean ae. Gak kayak ngono iku. Wis ngene ae nek sampean aku gak guna-guna kok sampean nek cinta kok ngomong aku ae. Aku lho gak nolak kayak ngono iku kok. Kayak apa? Gawe aku pengen nolak dukun digawe iki udan itu. Udan ya? Oh alah sampean duwe tanduran. Ngene lho, Mbak. Udan itu adalah rahmat. Rahmat. Nek sampean gak kepen udan, gak usah terus ngelek dukun diterang, gak usah ngono. Oh, Gak usah nyiwer-nyiwer kan musim-musime. Gawe aku pengen udan iki tambah deres ngono lho, dolek dukun. Iya. Kok iso sih umume wong golek dukun gawe nyiwer udan ben. Aku pengen udan deres sampai banjir, nek banjir aku biasanya oleh bantuan beras 5 kilo. Astagfirullah. Sampean pengen banjir gara-gara mek pengen oleh beras. Oleh beras 5 kilo Iya tapi banjir iku lho Mbak. Apa musibah lho Mbak sing kudu dihindari gak kudu dijaluk. Iya gak. Wong-wong sing kena banjir sedih kok. Ayo saiki dikalkulasi, Mbak Daya. Beras 5 kilo regane 75.000 ya. Lah bang peke guru sampe Gak cek paham. Ini gak jelas gak paham soalnya. Ayo dikalkulasi. Beras 5 kilo itu regane 75.000. Sampai nang dukun iki bayar piro? 300.000 tekor.